Duh Gusti Paduka Allah, Romo Kasuwargan, ingkang kawula bekteni wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kawula sesarengan ngaturaken agenging panuwun. Berkah peparing Paduka tansah kawula raosaken. Medal menika kawula nyawiji kalian bangsa Indonesia lan inggih sakadhaing bangsa ing salumaing bumi ingkang wedal menika sami ngraosaken kaprihatosan karena wontenipun virus corona ingkang bebayani tumraping manungsa. Nanging kawula sadaya kepareng ngungsi dumateng Paduka. Nyuwun Paduka piyambak ingkang ngayomi supados kawula sadaya kalis saking bebaya virus corona. Lan sakadheng tetiang yang wedal menika ketaman virus corona, Paduka sarasaken. Sakadheng para dokter jurawat, Paduka berkahi. Paduka kalisaken ugi saking bebaya virus corona. Lan Paduka kepareng ngagem sakadheng rumah sakit dados sarana para sedherek kawula ingkang ketaman corona menika saged saras malih. Kawula nglenggana bilih kawula menika winates lan ringkih. Mila kawula namung nyuwun dumateng Paduka. Karingkian kawula kawula ningaken wonten ing ngarsa Paduka. Lan Paduka nyembadani pandonga kawula. Ingkang kawula njaluken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Gusti